cukup silaturahmi. Yalah nomor 4 iki. Nomor 4 piye nek golek dhuwit kuwi dhuwit kuwi akeh dulur malah ngelu gas. Akeh dulur akeh rezeki. Alah akeh dulur lek dulur sing larat akhire njaluk dhuwit utang. Utang menunggu ya utangi sebab wong butuh. Wah, utang apene utange guyang-guyu mesam-mesem. Basan dikon nagih ditagih duwite merengut. Ora percaya kowe ra tau ngalami masalah kere kowe. Loh, mula kuwi aku ngepiki sampean. Lah, ben mau utang. Ora oleh ngono kuwi apa contone kaya Pak Joko karo Bu Siti. Heeh. Paham kowe? Piye Pak Joko karo Bu Siti? Lah kuwi sing digawe Pak Joko karo Bu Siti. Lah iya, iki mau yo apik lho. Wah, aku lagi teko langsung diwenehi sembiar nang ngalir. Wah, sing apian Pak Joko apian. Apik Bu Siti. Wah, usah Bu Siti open karo aku kok. Joko blatere kaya ngono. Lah blater Bu Siti. Aku lagi teko mau. Oh, Mas Rentrem ta? Nggih.